Satu pamer penak. Kuning ngerupane.
Bocah nek modele kaya ngono kok. Sik santai iki ya. Potongan mos lira no. Lero duit modelmu mripatmu ijo. Kowe lele. Ora mele. Lele ning kene golek apa? Golek sangu. Tak tonyo. Wong iki ngene iki lek kowe malah Mas Yusika karo Mas Ugo sih golek pengalaman. Besok lek wis Mas Yusika ganteng tadi wis ganteng sing nerusne awakmu. Lah kok rene kowe golek apa? Golek apa? Sangu. Ngene iki apa? Top up FF. Bocah kaya Bocah. Bocah sampe ini keseringan kayak nggih sangune nggih sekolah, nggih bayar buku sekolah. Nggih bayar apa lek ngare ulangan sekolah kok nggih FF kae. Kowe besok lek wis duitmu akeh terus sukses besok duitnya nggih apa? Tuku PCR. Bocah iki lek baturmu kula telu iki ya. Terus Dan sore hari ini luar biasa. Luar biasa. Ya. Sengaja mau sih arep kasih wis udan. Ya, mergone nyapa udan. Iya, Bang. Lakune 4 kilo kok kono. Ning ya ora apa-apa. Aduh iki engko tetep menghibur. Heeh. Menghibur mergone beda. Beda piye? Penontonnya digawe warna lho, Gus. Ya. Otomatis jubir wale kok kono. Ya ora apa-apa, ora masalah kok. Sing penting balurae sehat selalu. Amin. Seger walas. Betul. Rakyate. Heeh. Jan, Ini enek wawancara Pak niki berita JTV mencari bakat. tenanan apa ora? Enek bos sapi nyangoni ganongan sitok. Sapine tuna sitok. Jagal demit ki, Masa jaga demet iki. jagal coper ki bos sapi terenggiling. Lah kok nyangoni Junatok. Engko lek ora nyangoni awake dhewe didungane Gus. Itu kan. Sapine kena PMK. Aja ngono. Apa? Wong iso. Lah, Ya iya. muga-muga sapine Iya, tambah akeh. iki mau acara bersih Bersih desa. desa bukal. Mas Singo Maruto. Masa kok maruto? Apa Mas? Singo Singo maruto. Singo apa? Martopuro. Martopuro. Didodongane masih ya hujan sedilut. Hah? Kuwi tanda keberkahan. Betul. Membuktikan warga masyarakat kene iki ayam tentrem. Ayam tentrem. Ayam tentrem diudani ada. Adem Hari iki terang engko wayangan lho. Bersih desa kene paling komplek luar biasa. Paling kompak dan paling ragate los dol. Iya, ning nyangoni ganongan sik utuh-utuh. Yo, gandut. Buaya daratnya teko. Pinter ya ngono lho, ya sik kakek nek wong wedok sing rada bening titik ono sing diparani. Lah yo. Persis buaya darat. Bono. Aku buaya darat. Buaya darat. Buaya darat. Hah? Mas Agus buaya darat. Potongane ngono iki kudu buaya darat. Itu buaya. Cilik ya. Apa? Biawak. Biawak darat. Lah iki delokno Mbak ayu ning wong ngene. Mbak ya. Ki. Ungguh. Mbak. Mbak namanya siapa, Mbak? Lidi, Gus. Lidi. Sapu. Oh, alah. Ini namanya siapa, Mbak? Dita, Gus. Dita apa? Dita Leni.
Gila ditaleni. Pakmu jenenge sapa? Latif. Pak to. Pak e jenenge Lho trek kowe bosok lho. Kok kene lho krungu apa? Latif. Latif, Gus. Apa intip? Kowe aja kaya ngono. Pae jenenge intip. Kowe aja kaya ngono. Piye to? Awake dhewe iki yo totok mane yo kenalan karo warga masyarakat ini. Tak kenal makanya tak Tak kampleng. dong. Ya ora mau maju rene ora apa-apa, Mbak. Ayo. Yo, lanjut. Lanjut. Iya, malah harus dilodok.
Wah, kok seri kono. Ji. Loro telu set. Hah? Ya iso. Bisa nyerah anu Dek. Halah. Malah geblak, halah keplalat kemiti. Murang kok. Diterai balik. Wong sing mungkun oleh. Nah, Bocah cilik iki goleke cilik. Lah wong bocahmu sak meter kotor ah. Cilik goleke cilik ibarat kaya mbak iki apa mbak iki. Namanya apa? Ayo ya. bosamu sing apik to. Namanya siapa, Mbak? Maya, Mak? Iya. Enggak. Kowe iki lek bocah cilik. Kowe ngedeke ya mbake cilik. Lah kok kowe glek gede ya ngono. Lah kowe modele karo kae apa ya? Karo roh babone metu kok. Aduh, apa babon ta? Udah baban kuwi. Itu babon. Iki pitik horen. Kowe aja ana bagiane cilik iki mbake cilik iki. Ya, Mbak. Lah iki asli tanah kenaran duta seni bungkal ya iki. Neng kene iki enek sik. Enek piye? Wong reokan pimpinan. Pimpinan apa? Awake dhewe lek ora teko kene ora mungkin lek diceluk celeng. Oh iya. Awake dhewe rene diceluk Ilham Celeng. Iki muridé asli duta seni bungkal. Oh. Lah celeng modele wireng kaya entung. Yo, iki sapa jenenge? Setia Tuhu. Yo, le aja pulang. Bocah. Setia Tuhu. Bocah cilik bener cilik. Oh, cahit. Cilik wae arane cilik. Aku tak boleh dhewe guys. Iya, kowe gede lho. Aja golek sing cilik. Aja kalah. Pilihane kan dhisik kuwi. Yo bene wong kaya kelangenane Mas Jayus kuwi kok. Jan ya ta. Ya ta. Ya ta kaya anu kae lho. Nah, ya ta. Ya ta. Ya ta. Ya ta. Dek Stefani iki arep metune gawe sontek. Stefani. Pilihanku. Pilihanmu Awakku gede. gede. Olehku yo gede. Hah? Ayu gede dhuwur. Yo. Sing wedok putih, sing lanang putih. Putih nopol. Sing wedok putih. Ngopi susu, Pak. Wah, Lupa. mor tenang. Apa iki ngene? Atraksi. Liwat angin sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirane dalam sabar nganteni paranaya sayang aku ra bakal lali
Eleh modus. Modus. Eleh. Modus. Tikus. Piye? Enek semut. Enek semut. Nyokot cemiti. Ndut to ya. Modus Ya Allah. Iya. Cemiti ucul, Bos. Cemeti ini ucul lho, ternyata ujungnya lho. Udara di kene. Lah ternyata diudari lho. Notro. Seneng kowe iso wae. Wes burung. Iso. Dek laler, Dek. Ya apa ta? Mulai kowe mati. Ya. Heeh. Langit mendung tumiyong madon habis udan krimis semuwes mapake aku mbok lebatanmu dur nglayoni aku kangen tasung tangerangku lanemu rapatan jalan matrep saksi ketemuan iki nadyan tanpa ucap aku ngerti sorot ing netramu kebagang rindu krimis saya deres hati wong gila doyan karo laos bojo loro Dik, kowe doyan karo laos